Aku mau tamasya keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda, becak kowe bogel, becak kok bogel gitu. Lihat kebunmu kebunku penuh dengan bunga ada yang putih dek dan ada yang merah dek. Setiap hari dek ku siram semua dek, mawar melati podang kuning monggo dados spesial ngaku Mas Kardi Bapak Mas Bin monggo minarat asik pemangkisan bergoyang monggo monggo Padi kula jemput napa kula gendong menika Mas Sunar nek kula gendong malah bahaya lho Mas Wi Sugeng Rama Sugeng Sonten keluarga besar Sunten setelah ini Jajan Raja Telur Jajan Mas Wiji sing nembang kula sing dikai Reska tok lho. Kowe kok meri lho. Ora kok meri lho. Aku ya melu nembang lho, Dik. Kok meri lho. Ora iso. Sampan ki lho nyawer kamu wedok entuk. Jenengan sing disawer ki penyanyi. Lho, syukur kowe. Lah, wong kabeh iki tergantung amal dan perbuatan. Kowe ngerti apa ora? Lah kaya wis diparingne Pak De, sik kurang. Kancane Sik kurang, lek nesu sik kurang. Aku gak nesu Dik, isin.
Masamu piye dikerasan bang apa piye? Lah wong yo paringi Pak De iki lho, jare piro? Lho, padha ta? Rokok ya tak tampa lho jane. Sak beras barang. Mun aku. Jangan pangan. Mane manyen nganti liya kang nyawa. Leyang-leyang tak sambune monggo enjone ngepet. Jangan tak rintik saka kadut. Tapi sepandeku Sing nembang aku kalau kae. Tak suwun mbok aja ngece. Modal ning agawe pikirku seret sawang tambah manise iko bunga yen aku nyanding selera bablas kan sesedeman sesedeman Sugeng rawuh Pakde kita spesial kangge Mas Kardi Mas Win Anto bergoyang Mas Sunar spesial kangge Mas Gino Pamengku Ganti bersama dengan campur sarinya Desa Suara Polion Rizka Bukel Pati luwe becik ate nonton ibang pepisahan kenyokang Sulistyo nakre wangi samudono Pulau Wargo Karbolan Putra spesial kangge Mas Gino lewat Mas Kardi Mas ini wonge ra fanatik tenan. Campur sari apa ae sementing penak dijogeti disawer. Ngandani kok. Wingi ning kono cas disawer nang 5 yuta. Saiki Semar Mulyo disawer. Sawer. Sehat nggih Mas Min, salam buat keluarga. Matur sembah nuwun, berkah sehat selalu Pak lho, penake lho kaya ngene. Urung ngantik bar mulih ya ta. Apa ya? Kowe melu apa piye? Melu aku. Bayar dhewe Mas Kardi. Pak Gino ngersake Tresno Waranggono. Heeh. Pak Desunar sak rombongan ditenggo. Engko sigek sik. Keluarga Ancol sik. Asia. Nek sing domah tangan bengi, ya toh? Nano. Urip pono utek
pancen kowe iki jodohku kok. Lah piye? Awit wingi lho. Nek karo aku cocok ya. Aku wangi to. Wangi saiki. Epa ayu dhewe. Epa manis dhewe. Ungker. Epa wetenge luwe. Ungker. Epa merengut wae. Nami ungker. Oke. Do re mi nyaldo karo re mi. Do re mi nyaldo karo re mi. Senengane. Apa? Lah kok. Do re mi. Nyaldo karo re mi. Do re mi. Semar Mulya. Spesial kagem Mas Mariono. Juragane mie ayam Bogor. Sing pundi, Mas? Asik nih. Kaki dong. Semar Mulya. Gon aku lah kok kipasku bareng ya-yaan ae. Ngalah, Tak kasih baris ngalau karo. Ini buat kamu aja lansia. daripada buat dia. Aku nek karo Pak Gerayu sayang kok. Wiwekku ya, Mbah. Gonku. Mas, MC ki nek pun sepuh, rada diem-diem ngono lho Mas. Ben ora tegangan tinggi wae, wis ora iso uyep bayang barang kok ya. Uyep dek. Urip. Uyep iku tegangan kuwi. Suwe dek. Lho suwe ya suwe ra uyep ngono kuwi Mas. Angel. Men. Masukin sayangku. Sepiro Mas? Do re mi. Sado karo Remi. Oh, do Remi. Ngeslot karo domino. Apa kuwi? Kapok kowe. Aja dititeng. Lah dikira MC ecek-ecek apa piye iki? Yo ya. Mendah to lah. Mendah boyo. Yen to urip lan andika. Bagyo moyo esek-esek. Esek-esek. Jur lahir putri Sulistyo esek-esek. Lan bisa yuwana. Semar Mulya.
Kowe ya jerles to. Lah ora blas. Aku karo Alia. Modelmu ngono. Kuwi nggonku. Ayo iki nom-nom iki. Resik-resik iki. Wangi-wangi iki. Lah iya. Saiki iki anu Mas, sing nomor 1 iki beda. Ora perkara ayu. Apa? Servis. Hah? Ya ora apa iki ya? Gosek. Masa Om Landa guyu? Masa Om Landa guyu to? Lah ya to. Perkara servis. Bisa ya? Aduh, gong iso nih. Loh, ya to. Gong iso nyerpis iki. Iya, nyerpis apa? Ya maksudnya nyerpis ki lak umbah-umbah ngono isa-isa. Lah nek iki genah pengalaman. Nek Landa iki beda. Nek Budhe Warsen nyerpis pinter. Aku Gede. ya pinter. Pinter lah. Nguntir-nguntir iso aku. Nih jane ngarep kono kae pirang-pirang ini. Terus Lah ning gone kaya ngene kaya nang kene ya. ya iso Mas. Oh, anu kuwi juragane jus barang kuwi. Buka iki. Lah terus urung entuk saweran. Oh, Kowe nyakil wis pirang-pirang mau. aku gak butuh saweran nih. Butuh jus alpukat. MC ini njaluk jus alpukat. Masukin Mas. Heeh, dodol es. Ya, masukin. Dek aku neh nih wong bagamu kok kowe iki. Geseh kowe iki. Maaf ya, Dek ya. Ini ceburuan mare. Wek kuwi. Aku deket kamu aja. Alah. Ya. Mendah boyo. Ninggal ngantre. Yo, Wonogiri bergoyang con. Kantun Ade Kupartono. Ade Leceng. Ade mau joget sih. Ya ampun, dalam matur sembahmu. Tak gendong ana ning kasur. Mariono, ki Mas Mariono. Anu masing-masing. Ya Allah. Pakdemul, matur sembahmu. Nangis jroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sabar karo sapa?
raga buka urung kahormatan mampruk rogo kadya pitu Dek Rizka Ya. budhe jus ning kene mbok lewati Saya balik meneh. oh alah Loh, yo. Bude. iki budhe jus Ya Allah. rasanya awer sampeyan kok jusnya digaweke Bude. Mbak Titi Juse apa? budhe jus Jusin. wah Sehat, neng Bude. meh punya budhe jus ya kuwi Nah. Mimi ae to, Mas. hehe Urip ati sawer pono. lho Kota gede, cerita tunggu. Ini lagunya apa? Coba kan? Masa situ Perhatian sesidem. Bude matur nuwun. saka luwe becik patenoto dan pepisahan kanyokan sulistyo Mama joget nih. Manis semudono marang kula karwalan putra Mamaku matur sembah nuwun. Lewat ijazah nakitong kowe monggo kowe gunung nadya gunung kajuga anyepun jiwa raga muka urung kahormatan mampruk rogo kadya Puput, iki sedek bengi apa dudu? Deper, ayu deper. Napa, Bu? Ojo istimewa. Epa di kasur, diam-diam merayap. Datang seorang bugel, lalu di Ayo, Cok. Ayo. Matok cilik gaya, Ben. matok cilik gaya, ben matok besok gaya. ben penting suwe. Manuk urut gaya. Ayo. Monggo mati coket Indonesia. Monggo.
kaya Mbak Lastri kan wis sesuk kene. Lho Mas Agung mah Nah, bablaske bocah gunung Mas, sik takane mik. iya Mesti ya. cokek ini mikmu Dik. Ora sing Sing abang mau. lo mau. Nah, iki lah. Medi cokek ben nyanyi. Iki mau lho. Lah sing abang mau kaya. Walah. Oh, Lingsingan. lah iki apa mike Apa? masyaallah, masyaallah. Ya Allah ya Allah. Oke WL. Cukup mik Mas, masa wong darani modus. Lah lek kok ning kene lho Mas. Lah. Iyain aja, Ya, iyain. bablas ki napa tak bocah gunung napa lingsingan? Bocah gunung. Iya. Lagune gaul saiki yo. Kalong dadi saksi uga sliramu Mati cokeknya Indonesia, Mas Agung, Mbak Anissa, Mas Rakit, Mbak Lastri, Jakarta. cokeke edan kok. Lah piye? Yo Mas bagane iki ala yo Mas kok. Ya lae. gak apa-apa to, Kowe iki Mas. kok ala yo Mas. Kleru meneh. Kowe kok darani banci, Mas. Sit down please. Oke, baik. Kita nono ini butuh aku. Orang sayang kene. Oh, sayang kemu Aku itu. sangat membutuhkan Lah dirimu iso dek. lagi. Hiburamu sapa? Esek-esek. Bocah kaya. Apa kowe Akhir. raelikan Semar Mulyo asik. Oh.
Saiki ganti. Nah iya. Wow. Apa nembe pipis napa salat to? Jiko katok. Oh. Katok iku keset. Ngerti apa katoke Om Landak kecing barang. Sing do kok salah dhek dhewe do kok ning ngisor. iya. Lah nek bocah cilik arep pipis. Alah kowe Tinggu kok aku ora keset. percaya nek karo kowe. Nano Mas. nano. Ayo Yo. masukin lagi. Tukang Nano, gemuknya nano. pinter, Mbak. Nano nano. Yo semene lho. Bareng sampun pepanggian Matur sembah nuwun, Medhi Joganya Indonesia.